dangyange wis mati, ana sing isih urip. Nek isih urip oleh-oleh diparingke kali dangyange sing urip. Nek sing wis mati oleh-oleh digelehno ning gone petilasane dangyange. Nah tekane anak putu niku namine Srada. Mula Srada tekane anak putu marani mbah buyute dilakoni jenenge nyadran Jawa. Niku basa Jawa. Kadang awak dhewe disalahpahamke. Nah tekane anak putu Srada nyadran niku nek sik urip ya panganane digawa, nek sing wis mati digeleh petilasane. Lah wong Jawa niku duwe keyakinan wong mati niku mboten mati, namung pindah alam saka jagat cilik teng jagat gedhe. Mila sebab Mbah Buyute namung pindah alam iso dijak omong meruhi kaki danyang nini danyang. Lah niku carane wong Jawa. Lah Islam dugi. Islam niku ya ora oleh nglalekno para sepuh. Wong tuwa-tuwamu aja dilalekno. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong sing teko guri-guri aja nglalekno sing biyen. Mulakno tinggalane Nabi Adam cek gak dilalekno, awak dhewe dikengken teng Jabal Rahmah. Cek eling nek biyen menungso niku asale lanang karo wedok Mbah Adam kali Mbah Hawa. Nabi Ibrahim nate berjuang, tinggalane ya mboten dilalekaken. Bekase Nabi Ibrahim diabadekaken namine makom Ibrahim. Tilase Nabi Ismail ditengeri jenengane Khijir Ismail. Tilase Siti Hajar ditengeri jenenge Sofa Marwah. Lah mula awak dhewe niku ya dikongkon aja lali tinggalane wong biyen. Masa lalu jangan dilupakan. Sejarahnya diceritakno, tinggalannya diuri-uri kali Gusti Allah. Niku. Lah, dugi zaman Nabi sami cek gak lali kali sing lawas wong mati dikengken ngubur supaya iso digolek kon ngubur supaya iso fazuruha diziarahi. Mula Islam akhirnya ngulangi wong ziarah kubur. Jadi pelajaran ziarah kubur niku pelajarane Kanjeng Nabi. Mula sampeyan petuk kuburan teng pundi mawon, angger iku kuburan mesti wong Islam. Sebab sing dikubur niku wong Islam, mbuh wong apik, mbuh wong elek, nek Islam niku dikubur. Dadi aja berdebat iki kuburane wong Hindu. Wong Hindu mboten dikubur. Wong Hindu matine diobong. Saat ini kan kata, wah itu kuburannya wong Hindu. Mbahmu mbiyen Hindu kuburannya ngono kubur. Wong Hindu niku mboten dikubur, diobong. Ngoten lho. Lah, mila sebab diziarahi, akhirnya wong Islam teko teng kuburan. Lah teng kuburan dikandani aja mbok kira wong mati iku mati. La taqulu lima yuktalu fi sabilillahi amwa. Isih urip bal ahyaun, isih urip. Mula paranono. Sebab isih urip mula iso dikirimi ila ruhi ila hadrati. Sing cara Jawa mau meruhi kaki danyang nini danyang, sing cara Islam napa? Ila ruhi ila hadrati. Lah, dilala wong Islam niku ya ngongkon. Wong mati mugakno panganan. Nek tiyang sadereng Islam mugakno panganan, geleh petilasane. Wong Islam niku ya dikongkone ana wong mati kirimono panganan ning panganan dhewe supaya dadi sedekah. Nek sing sadereng niku panganane digeleh teng petilasane, lek nggone dhewe kirimi panganan sing akeh ning panganan dhewe supaya dadi sedekah. Akhire cara sedekahan nek nyodakoi wong mati kepethuk karo istilah srada nyadran. Mila akhire srada nyadran klebon istilah sedekahan.
Mula terus biyen dikenal kanthi istilah dekahan. Lho mula ana dekahan niku klebon dekahan rada nyadran dadi dekahan. Lah nek dekahan dilala sing disedekahi niku wis mati ning jero bumi. Mula terus muncul istilah sedekah bumi. Sebab sing sedekahi niku wis ning jero bumi. Mula sampeyan aja patek kaget. Lah sakniki berhubung santri niki pun paham istilahipun, mula ana sedekah bumi dadi khol. Kita niki nggak ada istilah nek sedekah bumi dadi khol. Enten sing dereng berubah. Kaya sing teng inggil niki dereng berubah. Nek cara Islame mriko niku syaikhun, ustadzun, ulama cara mriko. Lah berhubung dugi mriki ngangge istilah mriki kiai. Kiai niku mboten basa Arab, kiai niku basa Jawa. Mula kiai nglumpuk mboten saged dijamakke kuyaha, ngoten mboten saged. Kiai. Lho mula kiai niku masih berjejeran, isih jejer karo kebo jenenge Kiai Slamet. Isih jejer tombak Kiai Pleret. Mula kiai niku jenise macem-macem. Karena dia berada di garis paling bawah. Lho iku anane nameng teng NU. Ana kiai niku yo isih ngumbah keris barang, ya ana. Ana kiai niku nyuwuk ya isih ana. Ana sing suwuke tesih sunamata kaji ajiku jaranku. Ku yang wong kiai. Kiai niku isih ngurusi belumbang lele. Isih ngurusi nandur lele saderenge munggah meja. Mula kiai niku kadang ana sing isih ngurusi wong gendeng-gendeng niku. Lah nek sing teng pondok-pondok niku pun kelas al-alim, al-alama, kelas ustad ngono ya sing diurusi sing resik-resik tok. Gusme iku mbiyen ngurusi wong sing ngono bendina. Doli diurusi. Lho teng ngisor. Napa malih teng Jogja gen kula. Sing kula urusi niku nek wis kados teng Gresik ini pun enak. Kula niku ngurusi menungso niku dereng kaya sing model Gresik niki dereng. Tesih enten sing ngingu babi, tesih enten. Anake mondok mboten iso mbayar, dolno asu, isih ana. Sing kula mau Gresik napa pun nek pun tesih enten pun mboten pethuk kaya ngoten niku. Sing kula mong niku tesih masyaallah. Tesih ana sing ra iso turu ngono kiai kula mboten iso turu nyuwun donga. Kula wis teka teng ngene kiai-kiai mboten enten sing mandi dongane. Kantun panjenengan dongane napa kersane kula iso turu. Wis macanen Fatihah ya. Pikir kula cek cepet turu takon maca ping 1000. Nggih Dek, matur nuwun Kiai. Wangsul. Oleh setengah wulan teka tenggen kula. Yai dongane jenengan mandi. Alhamdulillah Fatihah nggen panjenengan kula waca ping 1000, kula langsung iso turu. Nah pirang jam olehmu maca? Nameng 10 menit Kiai. Lho, nah kok cepet? Lah nameng Fatihah. Niku tesih enten tenggen kula. Sing kula mong niku. Nggih. Riyen kula nek tesih ana sing aneh-aneh ngoten niku, kula konsultasi teng Yai Mun. Kula tanglet teng Yai Mun. Yai nek enten ngeten niki pripun-pripun. Sampeyan urung tahu lho, kok nahlili wong Kristen, urung tahu sampeyan. Iki penggawean kula. Nahlili wong ra Islam. Kira-kira sampean carane piye coba? Iki rata-rata perlu tak sudono wong ana syutinge. Engko ndak dadi perkara kok.
engko iso dadi viral iki. Kula duwe carane, ya nalili. Iya coba, lho niku tesih. Kula niku duwe mong-mongan. Tatone sak awak. Sak awak blejet nih tante. Tapi nek wiritan wong sak bungah kalah. Niku wiritan nyekel tasbih 6 jam mboten obah. Insyaallah ya Allah karo nangis ya Allah ya Allah ya Allah nangis 6 jam. Kula mawon kadang kula wis ra kuat dhek tesih kuat. Tak takoni lho kowe kok kuat to Kang? Nggih. 6 jam ra obah kok kowe kuat. 6 dina kok kowe kuat. Nggih Yai. Napa malih 6 dina? Riyen kula sila niku 7 dina 8 dina biasa. Niki nameng nyekel tasbih. Riyen kula nyekel kertu Yai. Lho. Ayo, ning ngoten niku. Lah niku nek kelas tesih kelas ngurus masyarakat bawah. Ya ngoten niku. Niku riyen ya mboten kula bayangaken kula bagian ngurusi sing kaya ngoten niku. Zaman kula ngaos teng mriki. Enggak mboten kebayang. Yai mun tesih sugeng kadang kula tangletake pripun niki Yai. Nah, mila kehidupan santri niki komplit. Lengkap. Nek isih diceluk kiai memang harus siap betul berada dalam situasi yang sulit. Karena kiai ku ya isih campur kebo Kiai Slamet, tombak Kiai Pleret. Kula niku nek dina siji suro ya isih ngumbah keris barang. Nah sing kula omong niku cekelane keris. Neng dindi ora pede nek ra nggawa keris. Ane kiyaine wong kutha enak. Santrine cekelane ATM. Ora perlu di rumah te diurusi dhewe iso. Ngoten lho ya Allah. Lha mula kula niku kadang gumun. Antarane sing kula lakoni kali hasile niku benten. Ana wong niku nggih. Atos 1000 wong. Jarene niku bajingan jarene napa? Kula parani ngoten iki. Lagi kula omongi petang kecap, 3 kecap. Niku wis nurut. Akhirnya kula niku oh iki mesti sebab kiai-kiai sak Jawa wis investasi wa ila jami'il mu'minina wal mu'minat mesti iki krana iki, ora mungkin krana aku. Kula niku namek ndulit ngene tok, tapi aliran dari para ulama sing wis mendina wa ila jami'il mu'minina wal mu'minat niki rasa dadi gampang. Mung biasa sampean rung tau nang kok nyuwuk wong supaya dagangane laris urung tahu sampean. Sing didol niku mboten pecel lele. Awake. Ana ibu-ibu ana umur 50 ngono njaluk suwuk kersane laris. Sampeyan kira-kira nene piye coba? Terus diwacakno Al-Fatihah ngono. Opo dadi perkara sampean. Ana wong roke semene ngono tau weka terus yai. Lha niku kadang ora ngerti. Kula niku ya ora ngerti iki sapa. Ngerti-ngerti tau weka nangis terus ngabyuk ngono terus sampean. Lah itu terjadi. Kenapa? Dia sudah nggak punya sandaran apapun dalam hidupnya. Wis ora duwe. Wong model ngoten niku ora bakal teko tenggone Kiai Khusnan ora teko. Ning Surya NU ora teko. Tenggene daleme Yai Robah ora wani. Ngono tekone nang kaya nggen kula. Roke sakmene ngono. Piye itu, Pak? Lha niku riyen kula teng mriki nggih mboten kebayang. Kula niku bakal ngurusi wong-wong sing model kaya ngoten iki mboten kebayang. Lho makanya kadang kita pikir kula niku pede mah tak urusi iso. Wong wis bendina wong-wong iki wis oleh wa ila jami'il mu'minina wal mu'minat. Kiai wis ngirimi donga bendina mesti tutuk. Mula kula ora tau was. Kula nangani menungso sak kelas napa mawon tak tandangi mek kula. Niku alah begitu tak online ke ya Allah.
menawa wong iki kok ora iso dileboni donga saka kula nyuwun dongane wong sak para kiai para ulama sing wis ndonga wa ila jami'il mukminina wal mukminat niku pas kula mara mang buka atine dados hidayahe wong niki. Kula dongane kula mek ngoten niku. Lho ngoten niku kadang yo plung ngoten ya enteng. Dari menangi santri, makanya insya Allah corone santri sing kaya ngene iki nek terus menerus ora bakal Islam niku terus hilang ing donya, insyaallah ora bakal hilang. Terus sapa mawon sing dadi santri aja pisan-pisan wedi ngadepi kehidupan sesulit apapun, aja wedi. Awak dhewe niku wis duwe roket saka para ulama sing dikirim wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minat al-ahya'i minhum. Apa meneh nek ana para kiai sing nek ngibadah niku dongane ya medeni wong, ya Allah nek salat niki eneng ganjarane kangge kula dum kali sedaya wong sing ora tau salat. Yo nek syahadat kula niki pangparingi ganjaran. Syahadat niki kula dum kalih menungso sing urung gelem syahadat sak donya. Lho niku kiai-kiai kathah sing tesih ngoten niku dongane niku. Lho niku mangke begitu awak dhewe mara dituturi titik awak dhewe mek nyenggol tok ning dongane para kiai para wali mlebu bleng teng mriku. Dadi mula santri kula ora tau wedi. Arep dukun kaya napa tak tandangi kula wani. Sebab napa? Teng wingking kula pun kathah wa ila jami'il mukminina wal mu'minat menangi santri. Mula insyaallah kalau cara-cara santri ini terus dilestarikan zahiron wa batinan, donyane ayem, akhirate tentram. Lha iki muga-muga kita panjenengan sedaya tansah angsal ridho Allah, angsal donga kalian napa kiriman kalian para sepuh, para ulama sehingga anak putu kita panjenengan sedaya insyaallah minjang dados anak putu ingkang barokah tu kita ten kiamat. Lan kita panjenengan sedaya saged derek utanipun derek Yai Maimun Adnan kanthi angsal syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tur nuwun Allahul muwaffiq la aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.